biasa Pulau Wali. Nongkrong baru-baru. Baru-baru jam 10 sampai sekarang. Sampai Kemang masih tok terus den mbah butuh mendak berangkat pak berangkat tuh dek mau orang berangkat ini berangkat soalnya dek mau kayak naik konco nih iya bisa naik konco nih ya besti surut pasang naik surutnya medun paling guys iya lah kembali lagi di channel Vida Surabaya ya oke guys unboxing rekam wah ya ini tiga saja unboxing guys ini dari baru guys Mbak Ike ada roti terus ibar tak delok dek mau mergakna wis bukaan wow nah ya. ada kerupuk ini apa Apem pisang dan terus tak iki lalapan ambek apa iki jenenge sambel terus iki wah ayam nasine ning jero wow ulingi jadi mau pergi kuat terus ya udah kita baturi soalnya gak mangan mana nih ayo harus mangan poro gak wis aku ndek mau ya ke jeluk ora salah mbah omah kita aja paling wis mangan ya paling cukup ini loh ini non pedas ya Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kamu buka sih. Kau pengen. Mbak Pak. Cek guys ya. Banter ana omong. Ya aku. Nah kan? Mang kok kecap, Mbak. Mangan mingkem iki rasane kok piye? Gak ngerti ya. Mbah. Tiba-tiba Wis terbiasa. Ya. Nah, nah. Ini kayak roti MBG. sambelnya gak pedes. Nah, enak. Sok dino Senin Apa? lembek iki. Oh, Nah. yo, Engko aku untuk sego biasanya buah, roti, susu. Aku kok roti ini dipangan. Roti. Ben, Enak. enak. Lesu. Ayah ndak ya kayak gini. Jenenge tak pelapatan. Seprapat. Gak bisa nganggo bumbu, guys. Perapatan kok Papatan yang ini siji dari papat. Kowe gak bisa nganggo bumbu. Nek nganggo bumbu biasanya ya umumnya kita di loro. Kita di loro iki wae. nek Kene dhewe, kukur dhewe ngono.
Nek kaya aku sing biasane bacaan ngono kae iki siji dadi loro iwak iki. Kan nek mini enak apa nih ngarani alah anu Kering. kering kering kacang. yo Kok doyan ngono an. Biasane lho gak doyan. wah aku ini aku nih Saiki bagus. Bicara jarene pemirsa kan dielingno. Mbak, enak semua deh jangan mangan bakaran. Soalnya ya gak matang tenanan ngono ya. Terima kasih. Mbak aja mangan timun soalnya apa mentahan. Oke guys, terima kasih masukannya. akeh yo Tantangannya akeh. Wah, lho ya. Sing kene iki. enggak lah aku belum kayak Tak gitu lah. ibae nih ibae yo ora teh Kemudian tak. Kalian yang sering kalian yang wis nonton kontenku ya guys beberapa tahun. Setiap puasa apa gak tau lah guys aku nganu bancaan tek endok. wah Nang Facebook aku di komen ini nganti men lipah bancaan koyo ngene. Paling bancaan endok wonge melet metitil ngono. Aku nek males iwak goreng nganunan disambeli ngono ki kentaki yo nyo yo. kentaki Langsung kentaki kan wis mateng karek didekek plok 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 ngono. wes kalau mana pengen nambahin mie ngono arek gawe mie Yo gak yo pokoke iwake dipeseno gak sembah. heeh Soalnya ngubah ki ribet guys suwe. Urung gorengi. Lah nek kentaki kan langsung mateng yo. 1.6.000 lho, wis penak. murah Enak. Ayam bakar enak. dikai sambel mah enak Cuma 4 bulan ini. ndak Badan mes. Rame. Aku udah lembur. kan kerjanya dipindah Nang isor. neng anding Gue di kono le. Kene Mbah Ceblak. yo Aku ndek nani yo ndelok ke sono. Pas sekarang ngetero jamur. Tapi Mbah Dami di depan. Nek wong akeh padha senso. Senso jadi memang sarepin ngono. enjoy be wah Ngetoki. Aku seneng ini iki tetel-tetel. kok mbok balik Enak ya aku jepuk tetel-tetel iki lho nyo. Iki nganu lho guys, enek plastike lho yo. Kok mbok darah iki enek ini yo. Heeh. Ya jangan tak ngikutin sambal. aku seneng ini Kulit dek iki jenenge. enak tapi cewek ya rada pedes Bancaan apa mbak? Apa poso? Posone cepapat. Segone padahal jek akeh. Nek keping mbuh neh. Wis gone dhewe. kosong Alah nyelimur ketahuan ra mangan. mangan kok Seblak mang. Bakso aci. lah iya Enak. Tahun ini nggak ada challenge untuk monyo. Tapi kudune ngam terus. kenapa Iyalah. alasannya kenapa Gak kena popos gede kok. 50.000 lah Oke guys. Ki aku apa imbah. Saiki ae.
Nah guys, aku ki bawa di sana. Nan beli. Dek mau ora apa aja guys. Saiki mah bawa di sana. Tapi enak. Bữa nay bị ốc cho ra nè. Mày akai mana? Apa sih kan? Es batu nih. Emang sih? Yo, kita ada kayaknya. Udah. Wentok Sekarang kan apa? Wis ta. Kok iso? Wis ta, jebrok-berok. Ane iki ngono kuwi loro. Pemirsa sekele kuwi kubrah ngono. Seneng ae melak mandi sekone iki. Sekone dhewe ya? Lah mangan. Tai. Terus anu Berok. Sebentar. Tuturune dipangan mae pemirsa. Oke. Makno yo le tapi dibuka. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh akhiru. Aku tak lanjut nih. Apa lanjut ibu terus? Kamu gak mantuk deh. Mulai. Syuting sama model ngono kuwi piye lah? Kowe lu syuting. Yo guys, tak lanjut no durasi ini kurang. Ki masak, apa masak? Wis blonjon di ini ditempeni. Bakwan jagung karo goreng tempe. Dan ki panggange, nyambel panggang. Aku apa ya? Sampai matang berambang kunci. Jagung ini ratuku gambas lali. Biasanya mbek bayem mbek gambas ki bayem mbek jagung kok. Terus guys, tak apa jenenge? Tak apa guys? Racik-racik mau gawe bakwan sama nyambel. Loh sempet tak so koyo ngono. Lomboknya larang apa ya? Poso lombok larang. Pilek iki guys macam. Nyambel rasa kakeh paling ora dientekno. Untuk hari ini ayah rokan prai ramah gawe. Soalnya materialnya entek. Mungkin ndek iki ayo ndang tuku lah ya lucu. Gak iprei sih. Dadi niki sing liyane ngenteni soalnya bar iki pindah. Ngono lho guys. Kok tuku lombok mak jahne. Apa Basriami? Kok akeh Basriami? Mak jah kan wonge kan dalam mono ki didol neh dadi ya timbangan. Sakmene wis ya guys. Lombok abang ki murah. Sing murah lombok abang. Sakmene 2.000. Ya. Iku wayahe. Sangga wis mateng. Kira tantas man. Pemirsa ya, memang keseruannya jangan lupa klik komen dan subscribe, di subscribe di bawah. Iklan yang subscribe dan penyerang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembali di Swaya Messi.